Bismillah, Bismillah pinarika pandungane kodho. Rahayu, rahayu, rahayu para kadang kadang wahyu turangga muda. Ampun bapa. Shallu ala Nabi Muhammad. Sumawahyu sanyak sanyak sentra Sumawahyu sanyak sentra pura rupa manasa kadhiyaku Kurang kecap ya? Media mas. pangsa palka prapal Dingin nih, Sata lumai wa mangungsi kaki kagoda kangen joko bumi
Bismillahirrahmanirrahim. Mengaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwono ing puji Allah ingkang Maha Kawasa. Kadirta ing tlatahing panjenengan ugi tansah kaji lan kasiranira dumateng kawula lan panjenengan sadaya. Robe pate sugeng wani nuwun kawulan bojo kagem para alim ulama para sesepuh bini sepuh para aji sepuh dalam kasepuhan ingkang agung arsudi dhateng pamuyuning kautaman ingkang pantes pinuji saha kinabekti. Panjenenganipun Rama Pangasta Praja kasta obat pustakaning adil wonten ing Dusun Jasa Guru Candi Sari Sekar Magelang satuhu kinurmatan Narema Sutrisno Budaya yang sampun kami enggal punika kaki satuhu bagya mulya nyuwun kangge lan saking keluarga aku Wahyu Drangga Muda dari memeriahkan wonten acara alam wonten ing Dusun Candi Sari badhe derek mangayu bagya wonten ing mriki badhe ngaturaken atur panglipur kagem sadaya masyarakat wonten ing mriki nanging ambok pilih sak mangke anggenipun kawula sak kadang caos beksa kirang mragadani dhateng panjenengan sami punapa dene Kang Wiraka Wirasa lan Wirama kawula sak kadang nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upah pramila kunjuk kagem sadaya pamirsa sugeng lenggah sugeng pamirsani ngantos babaring pagelaran ing sak mangke nuwun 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 Rupamarastapang Sinodrodo Tombang Markayana Hui! Ha! Sa! Woi! Hui! Ho! Hi! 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 Ho! Hi!
Siapa prawadya bala sang wahyu turangga mudha budal ca yo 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 samiuke uga Oh
Rano jalma kang nyoto wati sembrono. Hey hey yo yo, hey hey yo yo, hey hey where hey. Si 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 hey hey. Rano jalma kang nyoto hey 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 Syoko lumaksana makita-kita. Ayo budal jo. Alon.
Ayo kanca padha
Man apa kita wangi duduk semua mane mane menawa matu ayune tak rewangi dodolan umum sore-sore kabute Allah
Aman. Yo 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 yo. Hey hey. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ah hey. Ah hey. Yo yo yo. Digoyang lagi yo Jo. Woi, ae. Hi, ho ho hi. Hi, ho ho hi. Hi, ho ho hi. Wah, wis ora Prabu
Pancen wis nasibku untuk bisa karo sliramu. Najan karo jroning ati rampung jaga malah. Awas, hey, oh, oh, ae, oh, ae, awas. Suradira Jaya ningrat lebur dening Pangastuti. Woi, wae. Hi, ho ho hi. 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 Hi, ho ho hi.
Setelah ini bintang tamu dari Kedu akan segera tampil. Setelah yang satu ini. Demikianlah penampilan dari kesenian Bukisan Karya Bakti. Masih dilanjut untuk season yang terakhir dari kami, Sylvia Nada. Mohon untuk dengan sangat persiapan untuk bintang tamu kita dari Wahyu Prabu Budoyo dari Kedu Temanggung Bersenyum akan segera hadir buat panjenengan. Yuk, sebagai persembahan. Semangat. Ini kira-kira Raja Sawernya mana ini Raja Sawer? Saya ngendi Lek? Saya ngendi ayo. Ya sing umpetan ki Raja Sawer ki. Oh iya. Hai teman-teman YouTuber dari mana saja ini? LMC Magelang. LMC ini singkatannya apa Lek? Lensa Media Channel. Oh, berarti YouTube. Saiki di nganu live streaming. Oh siap, terima kasih ya. Ini semuanya dari LMC semuanya. Bob Channel, Gerabak, sing tengah. Oh penderek sini. Hadir semuanya ya. Alhamdulillah, jangan lupa like, comment, subscribe. Yuk kembali kita persembahkan bareng teman-teman artis kita dari Sylvia Nada buat panjenengan. Kita sambut ada Cynthia Kurnia, Ella Hinata Indonesia.